Pilih Mbak. Pilih mawon Mbak. Sebenarnya dia ada. Ayo nyok. Derek goyang Mbak.
asring matur sembah nuwun nggih kali tembang sampun nggih. Lah niku sing dicepengi tesih ngoten kok mboten. Engko ae are. Engko ae. Nggih matur suwun Mbak Kasrin mugi-mugi kathah rezekine tak dongakno awet tuwa sehat terus. Nggih. Bu Inggi Mbak Nyudono nggih rawuh lho.